Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu ngumbake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndi neh? Kejaba mung kudu dijaupke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yayi Ratu Banowati garwane Yayi Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yayi Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean? Lho, Mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadekke seksi. seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semara gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti Gareng Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Ning omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutuk. Gelandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, atos Kang Mas santai. Rasa kuwatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Topet. Latring atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Mulai